Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Loh, mandek barak rek. Kowe nek gak dikenek di starter rek. Tak kau nyurung kewalahan ngono ya. Sakarepmu rek timbane kere-keran. Tak angkat ya. Mari diangkat diintepno kok. Awan-awan tuku bakwan wetang kopi akeh gulane. Sik perawan ojo seneng pacaran wurung dirabi ngamuk tanggane. Ngono-ngono iku salahe sapa wak cipta. Rujak jambu dicampur janganan guyang-guyu kaya wong edan buntutan. Tenang. Iya. Aku ketemu karo bakal bojoku, areke ayu pancen pilihane ibu. Saben tak jak omong mesti mesem guyu, bakal bojoku dadakno arek bisu. Klambi biru kain batik pekalongan, lengene dawa digawe pancen pantesan. Duwe mantu dadak kok ketepaan, para tuwa lah kok dijak jumpritan. Aku tau ngejak pacarku, tak jak andok nyang depot sing gedhe dhewe. Apik bayar buka dompet kari selawe, wedi isinan arloji tak lorot kanggo bayare. Cakap semanten sairan kula menawi lepat nyuwun ngapura. Nek wis gak kuat ngendang wis ngomong. Mosok jula-juli sak emprit wis dindekno. Wong sing ngendang yo akeh lho. Amin iso ngendang. Entek kendang 8 isan amin iki. Engko tak tingkatno lagu-lagu kuala ndolek drum barang. Lho tapi rek, awake kudu ngedu nasib. Ono nasib. Nasib gak ono nasib. Maksudku nih rek, belajar menyanyi. Nah, iya dah. Sing enak lagu apa kira-kira? Ya? Lu ngomong rek. Semanggi. Ya. Ya? Ayo gak semanggi ayo. Ya. Ayo bungkusno. Seminggu keloyongan jalaran mari konangan melaku gandeng pacare wingi bengi nok pasar sore apese markaton yo jenenge endek lemu cak potongane melakune kaya PTKT cetat cedut dua pedot bung sandale suwe jali kok pusing atine.
kene padha wae diwayu bingung belanjane. Mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jae yo ngecap dhewe pengen ngendok dhewe. Suwe cak marjali kok pusing atine pikir kono kene kok padha wae diwayuh bingung belanjane. Mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jayo ngecap dhewe pengen endok cak tuku. Ya nek babon rek ngedok dhewe. Wong kene menungso rek. Manusia biasa rek. Bukan burung piaraan. Ya lah rek ya prek terewangi sampai menyanyi ngene karepku iki rubah nasib rek. Bek men-mene dadi penyanyi. Bek tahun 99. Penyanyi ngetop. Ya wis wetungken aku rek wis rek. Wis gak perlu ngomong ijenan ketabrak becak kok. Loh, Cak Sidik. Oh. Jenenge sapa Cak Sidik? Tadi kowe urung weruh. Urung Cak Sidik. Oh, piye. Mosok ora weruh to? Tak delok kaya Pak Ardi. Peno iku sapa Pak Ardi peno awur ae. Ha iku lho, kancane dhewe kok adane. Peno kaya metuk kanca cok lungset ae ngono apa. Aku ndeleki kucing kok. Hah? Ndeleki kucing. Kucing? Iya anakku digondol kucing rene. Sing nomor pira? Nomor terakhir. Peno ya ngono. Warek kecemplung sop gak didusi ngono. Lho, kok kecemplung sop ya Dik? Lah anak peno sik digondol kucing lha apa? Lah apa anakku? Anakku iki mangan. Mangan nang ngene jaba. Iya ya. Terus iwake digondol kucing ngono. Sing digondol iku iwake. Duduk anak peno. Lah apa anakku digondol kucing? Kon iki kucinge iku digondol anakku ngono lho, Dik. Arek iki kon iki aja bundel iki ana ngomong. Mamula ya. Aku nek mari ngomong peno ngene mule ya. Tukaran barek bojoku aku. Lah apa tukaran? Ya bingung mulen aku ya. Asal bingung iki kon. Wis menawa lak ngomong dhisik sih. Iya. Dik, anakku digondol kucing lain ya. Lah bos kok boleh daginge sing digondol kucing. Iya lah anakku mangan ngono lho. Mangan nang ngone ngarepe lawang, terus ana kucing liwat. Lah terus greget ndelok iwak iku, terus anakku digondol kucing. Mangan. Mak. Ngene lho tak kandhani. Iki gak iso ngomong genah-genah aja kesusu, ya ta? Ngene lho, Dik. Dik, anakku mangan, iwak entek, terus anakku digondol kucing. Kon iku bener tambah keliru. Ola apa anakku juga. Ngene, anakku mangan, kucingnya digondol piring. Aduh, piringku digondol kucing. Dagingnya anakku digondol kucing. Kok dagingnya empal-empal ojo daging empal. Ya wis empal-empal. Marai mungko sangan daging anakku. Iya. Anakku mangan empal, terus empalnya dipangan kucing. Iya, bener. Ya bener. Mulane anak pun gak sehat blas ngono. Anak pun gak sehat blas. Anakku kok rohani ya.
Mbok Ya anak pena iki. Ya robot tangi. Waduh, gak ono balunge, Pak. Pena gak ada balunge. Pena ku ngomong tak step pena ku. Kan ngono anakku sampe gak ada balunge cek menit kon iki. Lho marine robot tangi, Pak, klemprak-klemper ngene. Kon niku gak ero istilah wong ngomong robot tangi iku ya. Aku iki ndolek kaya. Nang gone omah iku lho rame ajang ngono lho. Oh, ya iki apa? Salah. Kok salah? Wah, anak pira sih? Anak pira sih? Anak 5. 5. Iya. Wong anak 5 ya ajang iki kakean ngono. Supaya gak rame ajang loro ngono ae lho. Ayo ku ajang piro? Lah rame ajang kok. Ajang selawe ngono ajangnya. Dadi rumah samu rame ajang ku piring sing selawe lho glontangan ngono. Lah, iya. Oh, kon niku. Lah, Rame ajang iku maksude oleh duwe saiki entek saiki. Oh. Oleh engko sore entek engko sore Wah, ngono lho. utun iku. Utun ngono. Etik mel aku nang Bang Dila. Mangkelan ya, mangkelan ndek wae. Ayo nak tak cokot irungmu. Cek Lah iya. Cek aku kaya irunge baseman ngono. Maksudnya ya apa sih digenah ya apa sih genah? Umpamane aku nyambut gawe. Nyambut gawe. Nyambut gawe oleh dhuwit. Iya. Teko mah les. Entek. Entek. Ha iku arane tramas. Tramas kon. Trawas. Wah, kok Trapas. Ha iya. Ha iki salah kawitane. Kon ngomong trapas adik tramas. Engko iku gawe apa? Salah kawitane. Lho kok salah kawitan? Ini ada unsur dari rumah. Waduh linci pe omong. Lho ya apa? Kemajuane teknologi ya. Iya. Pernah bangun omah kliru dinane. Lho terus Pernah dina apa sih? dina Selasa Kliwon. Salah. Kok Senin nembo? Ada. Ero ae arek iki ada. Bangun dino ya Bangun dina. Bangun omah. Lah ya iku tepakno dino. Nek Senin apa Senin? Senin apa? Aku wis ngomong, anane tak bangun dina Senin. Iya. Aku takon Mbok Muna jarene ngomong dina Senin ngono. Jarene Mbok Muna aku ayo takon sithik. Sik. Muna siapa sih? Alah Mbok Muna. Penara sih Muna. Lah karo kon Muna. Ya iku Muna iku makmu. Arek kon. Mas yo kran Lah, terus apa sing ini apik carane? bangun omah? Iya. Bangun omah iku peno masang apa dhisik? Aku masang pendasi. Lah iki salah. Kuno. Iki duduk kemajuan teknologi ya. Kuno. Iya. Saiki zaman saiki bangun omah. Iya. Iku genteng didhisikno. Nah. Genteng didhisikno. Iya. Lah genteng iku mancen nang kupingmu ngono ta. Lah genteng dikereng ta. Sik ta, peno bangun omah iki langgup. Apa ayub-ayuban to? Yup kanggo yup-yupan. Lah ya ayuban didhisikno. Dadi tukang gak kepanasan ngono lho. Lah cagake kari. Lho digantung to. Digantung. Gawa helikopter ta. Kon rumah samu payung ta kon iki. Apa sih kon iki? Cara arek. Lah terus lawange madhepnya Lawange iku ngadep ngidul. Lah iki apa? Wah iki jarene nek ngadep ngidul iku ya harus ngomongi. Ya mbok Muna maneh sing ngomongi. Jarene ngene, Dik. Nek omahmu ngadep ngidul nak. Iya. Iku padha ngedep boyo. Iya ta? Ngedep boyo. Terus saiki lawange peno dekek endi? Tak dekek nok nggone nisor. Nisa iki apa salah? Nek teko unsur keamanan. Unsur keamanan iki wis gak aman omah peno iki. Dik, kok gawe lawang sampai teko unsur, Dik. Maling begitu nyidak buka bleng masuk. Lah nek omahku enggak. Lawang dikek ndokur. Kan lawang ditekan ndokur. Iya. Tadi maling gak iso ndolek Gak lawang. iso. Lawang ndok ndokur ya. Iya munggah pasang ngondo, mlebu, tarik maneh. Tarik. Iya. Tutup. Iya. Aku munggah, jange metu ya. Iya. Munggah. Iya. Lawang tak tutup, ondo diselih wong tukang kayu. Aku gak iso mudhun, bunuh diri aku. Kon seneng nek kapan kancamu turu emper. Arek kon niku. Banjakane ya kliru peno mesti. Banjakane ya kliru peno iku. Kok iso kliru? Ampun gak gelem takon-takon Pak Senin peno iku. Senin man. Diatur. Aku ya salahku ya takon Mbok Muna iki apa aku iki? Dadi diatur. Slametane ya. Apa e? Tungkeng. Tumpeng. Tumpeng ambek apa? Tumpeng pangaya petik mulai bolos. Pitik walik ta? Tumpeng petik walik. Mulai bolos. Kliru. Apa? Wis ketinggalan. Tumpeng terus bubur abang. Iku wis biyen. Saiki danyange wis gak doyan tumpeng. Ganti saiki. Oh, karo nek danyang wis ganti rek. Ya gak ero diganti. Mentane ojek tumpeng-tumpengan. Apa? Bubur ae. Sederhana tapi mantap. Oh, mbone ngono. Bubur apa, Dik? Bubur dedek. Bubur dedek. Berase sakon. Sakon. Dedek sak kintal. Dedek sak kintal. Iya.
didelekno jarak. Iya, kon iki bancaan ta makani jaran kon. Lah mari. Nek gawe lawang kon biasa nek lawang iki apa sih? Ya apa? Gawe lawang dhisik apa? Pertama. Pertama iki, pertama Iki lawang ya. kusen ditekno. Loh, ya iku apa salahku, Dik? Apa? Lah pernah ya apa? Kusen gak tak ada. Kusen ngelempo ae. Ya bener, kusen kok dekno ya? Iya. Iya kusen biyen sik Joko kuat ngadeg ae. Lah saiki kusane wis tuwek. Cegema Wijaya iki ta? Iya. Wis tuwek. Ya kulak kusen balung bendo bener ngawur. Kusen balung bunda. Kusen iku ya kayu iki lho. Kayu sing digawe lawang iku kusen arane. Sing apik kayu apa, Dik? Oh, sing apik iku Iya, supaya ala ono sih. kuat sih. Heh? Kayu stigi. Heh? Kayu stigi. Kayu stigi. Ah piro regane gak sepiro. Pira sih? Alah, Wis kuat ngono. paling nek kayak kusen ya 6 juta lah, kayak kusen tok situ. Heh? Kayak kusen situ 6 juta lah. 6 juta ya? Iya. Kan kok larang kok 6 juta ya? Tapi kuat, Kuatnya kuat. tan santet. Heh? Tan santet. Oh, tadi sana gak makan. Gak ya? iso. Lah 6 juta lah tak tukokno omah wis dadi omah, Dik. Tuku kusen kae 6 juta Dik kon iki. Lah menawa milih enake, ya apa sing dikandani kok bener iku. Lah mulai saiki ya wis apa aku Dik wis iso gak iso ya. Wis omamu kekno aku Dik ngono Dik. Ya apa ya apa? Wis ta. Kon kanca lho Dik kon. Kemanisen apa lo jaluk omahku? Alah kon sik iki lho kepethuk aku kon tau sik gembul aku lak sik iki. Kon oh Dik kon. Pernah Dik ngomong ngono. Lah biyen ngene ndi? Iya. Iya iya. Masalah keran para dewe. ya apa? Ya apa kabar? Ya seger waras. Iya iya. Aku ya warung. Wareg. Wahing. Masalah keran. Iya. Wancet ayo kan? Iya pancet aku nang omah iko. Wong ula perlu menemu kapi. Iya ta? Iya. Nek Sedeng ae. kelemon akan gaji, akhirnya kok penyakitnya akeh. Iya. Sederhana koyo kon ngene lho. Heran. Sopo? Lho kan masa panggil. Sopo sih? Iki basemen. Basemen. Loh alah, Bas. Sisop ya? Sisop. Iki bos. Ate sisop iki. Sopo ta? Lah sapa? Kan sampe dhewe. Ganteng arek. Karo kan jenenge. Masalah potongan koyo mahifal. Kayak apa? Koyo mahifal potongan. Ya sapa iki? Sedik. Oh, Siapa? desek. Sekil. Kok diwalik? Sekut. Se Sewur. se Iki lho. se Sidik. Bisono. Sidik Brubisono. Sedik Wibisono. Oh, Sidik Wibisono. Iya. Bas. Iya. Laras, Bas. Oleh pengestumu, Dik. Ah, irungnya ya apa, Bas? Abu. Wah, kon takon nero. Lah ngerung-ngerung kono gak ilok, Dik. Dik. Soale nek kon takon nero krungu. Soale kan direkam ae iki. Nek kon takon nero padha madani basman. Oh, ngono. Lah nek kon takon nero dodono ae iki apa Bas lho. Iki wis padha biru basman. Kon kei contoh. Ya apa kabare? Iki omah saiki ngale Dik. Ngene ndi? Nek biyen nang nggone Surabaya kene. Iya. Ini kan ya Bas. Iki balung Tungturi. bendo. Ah, saiki. Tungturi. Tungturi saiki ngale. Balung bendo. Saiki masih balung bendo jalane dibangun saiki. Masa? Oh, jalan satu aku saiki. Iya. Kelantan. Dibangun gak ketinggalan. Kon kapan bongko ngawur ae takno. Lho jalane kan dibangun. Iya. Lah terus sampe nanti arek ini? Ya, nanti. apa? Ya biasa arek enom. Oke yo gopo aku iki. Tuh lho. Dolek iki lho, dolek kusen rum nah. Eh? Dolek Kusen kusen. cidam iki. Lho, kusen saiki dalang ngono lho. Kusen dalang lah ono kusen. Kusen lawang kok. Oh, kusen lawang. Iya. Aku gak ngurus lawang. Ya Aku apa, bingung pikir aku iki. Apa ya? Awak wis tuwa, nyambut gawe ku iki mang rebut tangi. Oh iya kaya aku ya. Asem. Rebutane kaya aku kandhani kok. Tiba-tiba mana ya rebut tangi Ya ya? enggak, lah apa rebut tangi? Nyambut gawe ku sebagai wong tani ta. Iya, iya, iya. Mari kok Teko beb. Ojo pergi sakit iki. Ojo. Cake ngomong beyat ngene iki. Oh enggak, mari teko delek bibit ta memang. Lah iya, kan tumen nomor bebet kan iki. Bebet cai. Bebet sebelahe kali lak bebet ah. Aku tumen bebet Jombang ku ya rokoke mesti rokok kretek kae. Kok kalau orang bibit Jombang barang bibit bakal ditandur pari lho pari. Walah. Bibite yo tandur. Oh, yo tandur. Bibit mau nyambut gawe kok sawah ditandur. Kanggo apa? Langsung nandur pari. Kanggo apa? Iya. Bas. Kanggo apa bebet? Lho digawe dipangan basemen. Basemen lak suka-suka dadi ya. Mangan pari. Sanjane kepang aku. Ngawur ae kon niku. Apa sih?
Aku nyambut gawe lah gak iso lancar saiki. Nandur apa sih? Lho, takon pertanian tak? Pertama. Pertama, pertanian tak tingkat. Wong nyambut gawe tani mulai pari. Nandur pari. Iya, nanu baluk dami. Dami. Nek gak iso balik dami ya tanduri palawija. Palawija nandur apa ya? Ya timun, rai, bengkuang. Iya, nandur apa maneh? Terasi, petis, lontong. Bob. Apa? Kon niku nang pertanian tarujaan. Aku takon menyesak aku bingung. Kok Nandur niku terasi. Sing dimaksud dibalik ya apa sih, Bas? balik dami ki ya. Balik dami Dami dibalik. Pas man dibalik. Oh. Balik dami mari sawah nyawa mana iso ngono. Oh, mari panen pari, panen tebu. Iya, Mari iya. panen tebu, bawang ngene lho. Iya. Iku balik dami. Tadi langsung. Langsung. Tapi ngene langsung ya cuman iku. Langsung kok pun ya ngono. Iya, langsung. Tapi anu Dik, Ya, Pak. aku pengen ngomong awakmu ya. Ngomong ket Durung mau ngomong iki. Menyanyi ta, Bang? Ket mau gak ngomong? Enggak, mang menyanyi, Pak. Aja nyarek loro gak ilok temen nyarek loro kancane kok. Soalnya ngene aku Iya. ngerti, kene iki ndelok jam. Iya. Nek sak jam iku pernapasnya teko cangkem. Oh iya. Sak jaman teko irung. Oh iya. Iki Nek ngono, irung mulai iki ya. iki ero ya. Mangkane bengung. Sani wak lomba-lomba bae napa. Kon ngomong. ngomong ya sih. Tek, Ya, ngomong. iku biyen asale ya apa irung iso sakmene iki ya. Asale lho asale. Walah. Pas aja mangkel aku takon. Enggak. Nek munggo ndolek sejarah ngono Ya, menggilan kon. Masa sih? Menggilan. Iku ben apa lair iku ketatap ngono. Malah apa? Apa digeblak liru irunge ngono. Malah apa? Ah tepakmu lemah ben kenyunyuk rokok irunge iku. Terus sabo ya. Iya. Dintupno tawon biyen Mbak. Gak ngono iki ngomong irung tok omongane. Adakno Ya Apa ngomong-ngomong? soalku iki mah ya tegese. Oh, wes. Wis apa? Apa? Wah, aja kok dublek. Adakno Lah ya apa? soalnya awakku iki mah diarani cukup ya kurang tapi gak serba kurang. Ya ta? Tegese mangan langsung. Oh, Cuma mangane iki- langsung saiki. Langsung. Dadi mangan esuk sampai sore ku mangan tok, gak prei. Langsung. Kulane gede Kamu sana sapi aku. Adakno. Jare mangan langsung. Mangan langsung gak tahu gak kurang gak tahu. Oh, gak tahu kurang, gak tahu melarat. Gak tahu melarat cekap. Serba pencukupan. Cukup lho. Lah cuma sih tak pikirno ya. Tapi urip mulai wis tetep sih. Oh, tetep. Endi tetep? Tetep ah. Tetep ndi? Tetep. Lah kok tetep tak takon ya tetep. Heeh. Ya boy, heeh. Are ngono. Heeh. Soale ngene lho, awak dhewe iki ya. Iya. Sing darani wong tuwa kaya aku iki. Bener ya, bener ya. Aku wis eling, wis putu-putus anak-anak. Eling saiki wingi gak pati eling wingi. Masa wingi gak? Wingi gak eling. Lah wingi sukete tanggane entek. Oh, iku tepake dadi. Wingi semaput kok aku jane. Goblok iku atakno. Ngene lho maksude eling iku dhek iku wis sadar. Sadar. Oh, ala. Sadar. Wis insap saiki. Wah. Pikiranku ya ngono. Insap ya, iya. Tapi kok pengaruh luar biasa. Padahal Penggoda nang awakku iki lho. panjenengan ngono pengaruh. Kepingin siji, ya keturutan njaluk loro. Iya. Saiki loro kepingin pira? Lho, aja ngono ngomong apa kan? Sedeki wae, sedeki. Lho, lah iya. Iku hitung-hitungan kuno. Lah iya apa? Siji loro telu. Iya. Teko telu. Heeh. Telu kepingin loro. Iya. Mari telu kepingin loro, mari loro kepingin 1A. Satu bahasa itu. Oh, saya nak maksud ngene lho. Iya. Iya nek Joko karuan. Iya nek Judo wis aku wis putu ya. Iya. Aku tak pikir-pikir koyo pawan kembang aku iki. Temenan. Bener. Pawan kembang aku. iki. Kembang. Lah wong ana arek wedok ngadeg ya. Tak liwati sret ya. Iya. Nututi. Nututi. Oh, Dadi nututi peno? iya. Lah ya apa gak nututi? Lah ya apa? Wong tasik kecaut dengan sabuk peno ngene. Lah opo ngawur ae, Dik. Bos. Mulane aku iki saiki iki ya. Apik, aja ngomong ngene. Aja ngomong lho kok. Muket wis rawe nek Aja rame. ngomong. Lah karame seneni kok. Oh, ngono. Sing nyeneni sapa? Aja. Kon balik nang aku maneh. Aja ngono. Iya. Soale yumu iki ya. Iya. Lah luar biasa. Yumu ki ndi sih? Ngono omah. Sing jange dirabi ku yumu lho. Lah apa? Iku lah opo kok datang yumu. Lah iya ku te bojo. Apa semeno de bojo iku? Lah Mursia bojone kalilan. Mursia lu bojone iki nyencak kalilan. Lah kon yumu. Lah iya di mana mek Yumu situ? kuwi omahe trompo mbok munah iku. Ya. Mbok munah ke trompo bangil. Ngerti ya? Apa gondeng kok arek kok. Lah iya. Yumu iki bojoku lho nyelukno kono. Oh iya. Pernah nyeluk. Dadi kon diuruki. Iya. Nek nyeluk bojone ya pas iyuk ngono lho. Loh, yu ngono. Aku biasanya nyeluk emak. Emak, piok. Emak. Ya, iki panjenengan nek cacel wis mau ora emak apa dhe lah gak ngono. Emak, piok. Iki panjenengan gak mesti nek nguruki apa gak mesti. Saiki dikandani yuk ya. Iya. Pingenane enggak? Cek
makmu tak tukokno gelang ngono. Mak yo, Lah mak. iya. Saiki yu. Lah nek aku nyeluk emak iku pantes bojoku. Soale bojone, Dik. Lah nek kok nyeluk emak lho, ya apa? Apa aku iki aneh baseman? Apa mak Yatmani? Ayo. Apa mak Yatmani? Ada rek kira. Nah, mulane ngene lho maksudku iki. Iya, iya. Aku lak duwe krentek, duwe karep aku iki. Karepku iki mang api-api maneh. Warek iki masalah. Warek iku meneng. Arek umur piro? Man, arek. Umur piro? Lho, umur 21. Lah umurku 20. Tapi lah banding tambah aku. Banding. Kulo nek Basman rek umure 20 rabi oleh Iya, rawan. arek iku ngerti arek iku. Arek Kok meneng. dhek gak gelem arek nom-nom. Oh, iya. Milih Basman tuh. Iya. Lah apa sebabnya gak dipilih? Gampang bojone. Lho, kamu bojone yo, takno. Masa tau kayak apa? Lho, jaluk ranjang tempat tidur kompi tak tukokno. Keranjang. Keranjang lho goblok. Ora. Oh, niku ranjang iki tempat tidur lho, tempat tidur. Tempat tidur ya ranjang barang, wah. Ah, basa Indonesia lak ngono. Oh, Indonesia. Tukono tempat tidur. Tempat tidur kompi tak tukokno. Meja kursi tak tukokno. Iya. Tapi gelem nrimo, Dek. Lho nerimo. Loh, anak cinta rek wedok iki. Cinta lho. Tapi tukokno tempat tidur sak sakure. Apa sakur? Ndukure tempat tidur iki lho. Sakur-sakur. Sakur nak mulai nang ngene Jombang. Sakur. Ndukure tempat tidur iki sempuk iki lho. Sakur semelok cempaka putih kok. Pelawak itu. Kon niku kasur. Oh iya. Oh, kasur sakur. Oh, dolir liya munah. Iya, kasur. Kasur. Lho Iya, sing kari iki lho. Jane ngomong-ngomong ambek aku njaluk ali-ali. Waduh. Wah, iki kakean. Iki perot. Bareng ini. Oh, perot. Perot. Bas. Peok. Lho, Perot iku apa? iki lho repot. Oh, repot coba. Bas ini lho barang ngene. Iya. Kok nek njaluk dhek aja lali. Nggonku ali mek siji ngono. Iya. Nek ali ku loro. Lali bledek kampungku. Kon kali ali mek siji, ali-ali lak umume Cincin. yo cincin bahasa Indonesia lah. Alah. Yo ali-ali ngono. Iya, ali-ali wis. Ya gede-gede ini 5 gram atau 10 gram. Iki gelem Lah, kecupung. oh pake iku takno. Lah aku bingung kan. Waduh. Ya apa usaha duit apa carane iki? Waduh, gawat. Waduh. Oh niku nyilikno atine kancane. Gawat. Mau gak istilah sing enggak kon iku kan. Kira-kira butuh piro, Pas? Eh? Butuh piro kaya lali? Ya siji tok ae aja mosok sampe Enggak loro. duwe. Duit kira-kira 10 gram saiki ndelok regane. Saiki sak gram 110. Lah iya, kurang lebih 100 kena ae. Ngono lho. Tapi arek wedok iku kon tukok lali mesti gelem ya. Ya mesti. Sapa sih arane? Arane Sapa? Rame. Sapa? Oh, wis aku. Iya. Wis. Sapa sih? Coba. Boten krung. Ah, kon iku cenom kopengmu iku. Kan. Wadah kon. Lho iya. Lah iya. Apa? Baru apa? Apa? Ada kon iku nek arek. Ayo apa? Aja kon kandang yo kan. Jenenge lucu ya? Iya. Coba cari. Ada ya apa? Aku ra jenenge Iman. Paiman aja. Ada dah jenenge tekek. Tibane jenenge Jipa. Wah, kon iku kopeng tak kecer kon iku. Iku mau. Ya apa lo, Bas? Kon iku kebimbang arek iku lho. Siapa jenenge? Aku gak ero. Oh, dublek karo kan katakno. Sebanter ta? Kupingi sailir gak krungu bedek. Nek ngomongi irung jangka dhisik jelas ngene lho. Dicuntang sing ngono. Wong bisiki bengung. Jenenge ya Heeh. Kastini. Oh, arek iku tau kasti ngono. Wah, aduh lah apa Ngawur ae. Kenal iki ben. Lho, jenenge Kastini. Oh, kasti ini. Kastini. Kastini. Arekku meneng lulusan kok SMA. Masa Iya. Kene wong tuane kurang mampu, gak iso kuliah dekne. Lho omah, kerajinan tangan bordil. Bordel. bordil apa? Lho, bordil apa gegermu? Bordil apa? Jahit-jahit lho, jahit-jahit. Oh, jahit. Terus arekku nek metu tuku jamu nang Kupang, metu aku tak kei. Apa anu ya, Bas? Engko jangan-jangan kok isih ponakne Kastamin. Lho lah opo? Duduk. Nek aku nang pasar kembang tak kei 10.000. Nek konane gak sampe niku ekuan. Saiki ngene ae ya, Iya, penaki apa? supaya cinta nih ambek Kastini iki. Iya, iya. Atuh endi? Saiki aku tak huju peno, tak parah, tak kon kamar ngono ae. Kon kok gendeng ta kon niku? Tepat iku tepat. Lho iku tepat-tepat bathukmu sempal ngono ah. Ya tepat emak iku diwarah. Emak-emak lah apa kon marah? Dijak nglamar. Oh, kon gak wate mammu
kon niku. Lho, Oh, ya bojoku nek muring-muring sanggon-gon aku turu tau diseret sarung disesuk atano. Kon gendeng takon niku. peno gak ngerti peno kelemahane peno iku. Ya, apa kelemahane? Soale emak iki ya, nek atik mbujuk-mbujuk ngene tambah murang-muring. Nek Ah, terang-terangan, Mak, iya. aku rabi maneh lamar gelem. Oh, gak gelem tak wayu gak gelem ngampuk rek. Ya Wis apa? jakal emel aku. Tak akal. Ayo usahno ya apa? Wis tak akal usahno pokoke. duit ngono ya apa? Pasrah mek aku meneh kan. Pokoke ngene lho kan. Wis tak Oh, iya, oleh iya, ya. Ya, ya, wis. Ya, Iya, ya, tak ya, ya. Ayo, ayo, ya, ayo. ya.